Lho, kula masak mpun mpun tak masake geprek. Geprek. Rangenane nderek Kembang Jaya geprek, jenengan muting sing kula masak kula geprek. Ning mburi tak wonten lawang-lawang sing pun mboten kanggo. Kula idak-idak tak geprek dadi setunggal. Nggih. Lunyu lho, Ndra. Lunyu, sawahe lunyu. Oh, ngoten. Nggih, pun nek ngoten Ndra nggih, matur nuwun lho nggih. Atos-atos Ndra. Ayo, Nduk. Bunga hatiku, sakwise aku nyawang tetanduran katon ijo royo-royo ing sisih kono sedelok meneh bakal panen wiwit esuk nganti awan aku olah tetangan nanging dina iki ora kaya padatan ada tulpiane ana pirangane abdi ngirim lawan aku aku sing teko Mbak ngaten kula badhe ngaso sawetawis. Iya kono-kono. Kula nyuwun pamit nggih. Suwe-suwe ya dia. Nggih. Alah ya. Mbang Jaya saya dina saya bagus ora karuan. Edane aku kuwi lakon coba. Iki Mbang Jaya wis apa durung? Ada malih Mbak. Wis ora sabar. Apa ya rasane, Dik? Nggih, eco. Enak. Nanging wonten emanipun. Kurangnya apa? Radi asin. Lan iki sak ngertos kula. Apa? Ada kelebihanipun menawi perawan menika masak kok kasinen. Hah? Nggih, kepengin agi-agi duweni bojo. Pengen agak mau-mau. Terus, lah sampean iki sampun gadah bojo lho Mbak Yu. Masak kok kasinen niki pripun? Iya kuwi lho ya. Kasinen mergo kakean ya. Oh, ngaten nggih. Di Kembang Jaya. Kula Mbak Yu Kencong Kenane Sari. iki mau tak sengaja aku sumusul kowe ning Tegal Bandengan. Mergo ana kahanan utawa bab sing tak blakaki karo kowe. Wonten perkawis. Heeh. Perkawis menapa Mbak Yu? Karo aku di pirang-pirang dina awakku pate greges rasane ra karo-karuan. Yen awan panas ra karo-karuan yen bengi saya nyepet di. Atis nggih Mbak Yu. Heeh. Nggih mun limprah niki yang mangsa rendeng. Nggih. Ning laraku iki kok suwe banget lho prae wong ora seminggu mak waras. Iki kok ora sasen-sasen kok durung mari. Oh, ngaten. Aku ora srota mara ngene wong tuwa. Wong-wong kuwi kandha bloko yen laraku bisa mari, tambane mung siji. Napa Mbak Yu? Tenan apa kowe ya dia lak men aku bloko karo kowe. Anggih mboten Seneng karo napa-napa. dhuwur kok ya Nggih, dia. kadang ipe piyambak. Laraku kuwi bisa mari tambane mung siji. Aku turu bareng karo kowe mbok keloni, Di. Pripun Mbak Yu? Ampun kados ngaten. Cetane aku iki tresno karo kowe, aku gandruk karo kowe, Di. Aku pengen rasa aku keloni gelem ya. Ampun gojek Mbak Yu. Aku ora gojek kok, Di. Monggo. Nek pikir kowe ngerti ya, yen taman ra doyan mangan, saya yen bengi aku ra iso turu. Lho niki saestu Ah, sampeyan ah. tresno dumateng kula. Heeh. Ngeten nggih Mbak Yu. Apa? Monggo dipun penggalih. Wis tak pikir, wis tak petuk. Kula niki kadang kaipe sampeyan piyambak Aku lho. ngerti. Nanging Mbak Yu pangapunten ingkang kathah. Menawi to kula niki kelampahan. Lelados kados ngaten.
Dosamu napa ini badhe kula sandang, Mbak? Ala-ala Kembang Jaya. Urip ning donya semisal sing digoleki apa? Enak lan kepenak. Terus? Apa gagas dosa? Dosa piyen konangan. Nang yen ra konangan enak ora karuan. Ya kados ngaten taranipun, Mbak Yu. Setara sampe digunai PPO. Kowe yen gelem lagi karo aku ana tetembungan di. Dipun. Tempe dilempar. Tegesipun. Ana duluripe dioper. Mbak Yu, niki Iya, wonten ya. ing Tegal lho. Alah-alah. Menawi wonten tiyang ngertos kados pundi Ora asmanipun ana, Kang Mas Pak. kula? Gelem ya. Boten. Kok pangkal. Aku kan ketamamu. Iya. Ayo, Ci. Ayo, ayo. Mbak kula niki boten seneng. Kados ngaten nggih, Mbak. Ampun caket-caket. Boten. Boten niki mawon. Boten ngono babar pisan. Tumindak sampean kados ngaten, Mbak. Seneng kuwi ora mawas. Mula gelem ya. Boten. Pangapunten ing kathah. Ha? Ngeten mawon, Mbak. Piye? Menawi tetelo sampean iki sampun jeleh kalih Kakang Sukmayana. Monggo sampean ngupadi tiyang kakung sanes. Nanging ampun kula, Mbak. Kacek saksen nek ra kowe aku mah. Wis sago apa ora? Boten. Iya. Sing bisa mirang-mirang kira cukup mong kowe di Kembang Jaya. Aku luwih dene iso. Atas aku ngaduk, wis ngemis-ngemis katresnan karo kowe. Nanging kok tampik yo. Perkara iki aku ra trimo. Bakal tak pradulke ana ngarsane Kakang Peneus Sukmayana. Ijo ta nek nyabak, abang ta nek ijo rasakno kowe. Ayo! Ayo Kanjeng Sari! Aduh, cilaka. Lamun kedadian iki dimangerteni Kakang Sukmayana banjur kepiye? Mbak Yu Kanjeng Sari! Lawang bukaan. Jendela mengo. Lah wong kok ora ana iki nyang endi? Kosek to. Teko-teko kesambat isin sambat wirang jaluk mati. Lho iki mau saka ngendi? Saking Tegal bantingan, Kakak. Udan terus bledek nyambri kok Tegal. Nggih. Ngaren. Ampun ngaten.
Lah biasane kok ning Tegal kok wegah. Lah niki tak sengaja. Lah kok isin kok wirang ngono apa? Sing jalari nggih adi panjenengan. Kembang Jaya. Kembang Jaya. Kena apa Kembang Lho Jaya? mentolo-mentolone ning tengah kedokan Tegal Bantengan. Heeh. Lho wanci panas glandeng ora ana wong babar pisan. Nembung seneng kalih kula lelenge mboten kuna jare kula diodol-odol Kakang. Kembang Jaya kuwi Nggih. nembung tresno karo kowe. Nggih. Merawoso kowe. Nggih. Wis kelakon diprawoso. Dereng. Walah, tiwas metenteng aku. Lho sampean mboten nesu? Ya urung ae lho. Kakang, kula niki bojo lho nggih. Iya, aku ngerti. Ning mergo kowe tumiba tuwa, kudu bisa ngandani karo Kembang Jaya. Ora kurang anggen kula ngandani. Heeh. Kae jeneng wong tumindak sepisan durung kelakon mesti dibaleni meneh, Kakang. Ibarate wong keblok. Tangan siji ora bakal muni yen ora tangan loro. Arepa Kembang Jaya nembung tresna karo kowe, nek kowe ora ngladeni ora bakal kelakon. Lah kula ngladeni jare. Piye? Boten Kakang, boten. Yo lampi-lampi boten Kakang. Omong kok delonyer. Yo. Nggih Kakang, kula niki lho nggih. Wong wis ra kurang-kurang nggonku ngelinge malah sansaya ndodro sansaya banjut Kembang Jaya. Kembang Jaya terus Malah ndadani kepiye? mentolo-mentolone ngolong ngono panjenengan. Aku diololo. Nggih. Ngene ngololo piye coba? Ngeten niku, Mbak Yu Kencong Sari. Panjenengan kole kerasan dadi bojone Kakang Peneusuk Moyono. Kamangka Kakang Peneusuk kuwi wis tuwa. Wis ora iso apa-apa. Tak ibaratno macul kuwi wis ora iso jero. Lho ngoten niku Kakang. Kembang Jaya ngelokke aku tuwa. Nggih. Wis ora iso apa-apa. Nggih Kakang. Macul wis ora iso jero. Nggih. Wajan iya. Kakang. Wis kok sih sabar mawon. Lah kok ora sabar piye Kembang Jaya omongane iki bener kok. Bener. Lah mosok aku kon nesu. Jane kene suwut jeneng diolo-olo kok malah isih sabar mawon. Lah nek dilokke aku isih enom isih gagah macul isih kuat jero, aku malah nesu. Nggih, mboten napa-napa sampean sing sabar. Nanging kok mentolo-mentolone kula niki malah diojo-ojoki dipameri niku kados pundi. Dipameri apa meneh? Lho ngeten niku, Mbak Kencong Sari coba to sawangan kula. Kula niki wis bagus, gedhe dhuwur. Ya. Lho napa Mbak Kencong Sari mboten pengen ngrasake barang sing gedhe. Lah kok mongko Kakang? Heeh. Kula niki mbok sumpah rina wengi kula iki ndang pengen ngrasake sing gedhe. Piye? Lho. Boten. Kene. Pripun Kakang? Sesuk melu aku ning pasar Juwono. Dijak napa? Nek ana dokar tak tukune sak jarane. Nggih napa? Mbok nggo gedhe-gedhenan ning omah dak kena. Lah malah ajur numur lagi. Oh iya kok pengen sing gedhe anane iki ya iki. Pripun kok sampean kok isih sabar? Lah Boten ora sabelo sabar kali iki kula. kepiye Kembang Jaya ki adikku. Waton diweni ngerti ora bakal Kembang Jaya mbajut, aku ngerti Kembang Jaya kok. Ngoten. Nek sing pungkasan kok larati tembunge. Kok bisa nglarake ati? Lah ngeten niku. Mboten napa-napa sampean mboten perlu leladi kalih kula Mbak Yu. Nanging kula rina wengi badhe ndedonga wonten ngarsanipun Gusti. Heeh. Muga-muga Kakang Peneusuk Moyono enggal-enggal mati. Lah nek wis mati cethok, sampean dadi rondo. Yen dadi rondo-rondone sampean kula hukum. Lho ngoten niku Kakang sampean dialog ndang mati. Aku didongake ndang mati. Nggih. Ben gampang ngukup ramdamu. Nggih Kakang. Isin Tegal Bantengan bocah kurang ajar. Biasa ora ngamuk-ngamuk ning ngene iki rasane Kembang Jaya disadui ya lah juwak to si ya lah salahmu dhewe lho direne bothok arek ngemplok e ketemu rasane kuwi Takon apa dosa lan salahmu? Kula niki kepengin ngertos Kakang. Luput dosa kalumputan kula ngantos sampeyan tegel nyepalani dumateng kula Kakang. Mbak Jaya. Dosa lan salahmu tak kempit
Dit. Nanging babar pesan ku ora mangerteni. Coba sawang. Aku sedulurmu tuwa. Wiwit katinggal sedo dening romolane. Aku keng wedhak kowe. Aku keng gedheke kowe. Aku keng mintarke kowe. Ning bareng saiki wis dewasa. Bareng wis pinter. Kowe wani ngalor. Kados pundi? Kula niki babar pisan mboten mangertos. Monggo sampeyan paring dumateng kula. Sedantosipun kula tumindak kados pundi, Kang? Tungamurina wengi gegadang supaya aku ndang mati ben gampang kowe ngukup perang dari Kencong Sari bojo. Estu. Kula mboten tumindak ingkang kados ngapa. Baje. Ora apa-apa. Ora apa-apa yen kowe kan seneng Kencong Sari. Nanging tembungen ana ing ngarepipun Kakang. Ora usah kowe ndongake pun Kakang ndang mati. Tak ulungke. Paton wis Sagrubuting kolang kalih. Rambut pinara sewu Kakang Sukmaya. Mboten wonten seratan manah kula. Kula niki badhe tresna kalih Mbak Yu Kencong Sari. Jaya kembang Jaya. Nempuh bubasan. Sak dhuwure gunung isih bisa dirambati. Jroning kedung isih bisa dijajaki. Nanging jroning atine menungso sapa sing ngerti? Kali kowe. Katimbang aku gedhekke kowe menterke kowe muspra ing tanpa tojo. Malah kowe kepengin ngalap patine wong tuwa. Keduung kowe mati saka ngageti. Tak deloke sik. Kuwatir aku. Aduh. Rasane ternyeng. Kula mboten sengaja, Nduk. Ora sengaja piye? Kula niki kaget. Lah ngene iki sesuk tak dadakno. Mengke kula tumbaske. Kowe iki jane apa malah ngageti ki ana apa jane? Kula niku wedi, Ndara. Hah? Jenengan niku lho. Ana apa? Kok ajeng-ajeng Ndara Kembang Jaya lepatipun menapa? Perkara kuwi. Nggih. Salahe bendaramu Kembang Jaya arep seneng karo bojoku. Ajeng seneng kalih Ndara Kencong Sari. Iya. Sinten sing saja? Ya bojoku. Halah jenengan digodhoni Ndara ampun percaya. Lho. Kok bodoni piye? Bojoku lagi wae mulai saka Tegal nangis sambat isin sambat pirang mergo arep diprawoso karo Kembang Jaya. Ndara, jenengan niku digodhoni sing seneng niku mboten Ndara Kembang Jaya nanging sing suwatalen sing seneng niku bojone jenengan. Ya aja waton ngomong. Iki perkara gedhe lho iki. Nggih. Perkara kulawarga. Kertas. Nek nganti kleru leh ngomong sisip sembire malah kowe dhewe sing tak pidhone. Jenengan aku ngoten to. Ayo, umpama diunggah Nyapradata. Perkara iki kudu ana buktine. Kowe kok wani kandha kaya ngono apa kowe duwe bukti nek Kencong Sari sing seneng karo Kembang Jaya? Bukti. Iya. Kula gadah, Ndara. Lah apa buktine? Sekedap, Ndara. Apa kuwi? Lho, niki bukti. Niki layang. Layang saka sapa? Saking Ndara Kencong Sari, kula digengken maring Ndara Kembang Jaya nanging kula saking jenengan, Ndara. Kelemu nyimpen wis pirang dina? Pun wonten kalih minggu. Meneng aku tak macan. Meneng aku tak kaca. Ya, Diparingke kula to, Ndara. jare ape mok waca. Jenengan anggene ngendika niku. Lah iya
Jaya nak ra iso maca kowe meneng, aku tak maca. Kowe meneng aku tak maca. Iya. Kok damel emosi kula. Aku malah sing emosi ki aku kudune kok. Nggih, Bang. Ngoten. Yo. Kowe meneng. Aku tak maca. Wong bentuk. Kowe meneng, aku tak maca. Ah, monggo. Layang kanggo Siadi Kembang Jaya. Bareng layang iki di kanthi isen-isene ngati Mbak Yu bakal kandha arep njaluk tulung karo Siadi Kembang Jaya. Leganono karepe Mbak Yu merga Kang Masmu Penewu Supayana wis ora iso nglegake atiku. Tulung ladenono Mbak Yu kaya dene wong bubujuan merga Kang Masmu wis ora iso apa-apa. Iku lho, Ndara. Lah ngene kok ya ditulis. Isin-isini ta, Ndara. Mula di mesake Mbak Yu yang bertanda tangan di bawah ini. Ndara. Eh? Jenengan ngapusin apa? Iki lho kok yang bertanda tangan di bawah ini. Hei. Jenengan niku lho. Lah napa? Kok menemu walalala. Kok salah meneh. Yang bertanda tangan di bawah ini maksudnya di bawah tulisan niki lho. Walah cap jempol iki. Cap jempol. Lah kowe kok melu goleki ning isor. Lah kula nggih ana jenengan kok. Iya ngerti rak kleru kok ya mbok nut. Kencong Sariah. Nggih to. Iki layang sing nulis bojoku Kencong Sari. Bukti niku. Iki Ndara. kena kanggo bukti. Nggih. Nanging pengadilan ora iso ngadili ana bukti yen ora ana seksine. Gandeng kowe sing ngerti, kowe sing nggo bukti, gelem mo kowe dadi seksi. Kok piye? Aduh nyi Ndara. Aku wedi ana apa? Kula di. Wedi ana apa? Mungkin nek dipecat. Iki wis ora ana pecat-pecatan. Angel kok Ndara. Kok angel iki? Ngeten. Kula gelem Tolong kowe. bayarannya kula undai. Anak ngono ya ayo bareng-bareng. Iki potongnya wis selawe. Heh? Anak ngono ayo bareng-bareng. Kok bareng-bareng jenengan niku kendaraan kula kok. Ayo nek sing dimundhaki kowe tok iki terus piye aku? Alah Ndara. Arep pede. Wes, gelem ya, yen ana apa-apane mengko aku tanggung jawab. Nggih, kula. Ya. Nggih. Wes, ngono, Kencong Sari undangan. Nggih. Woi. Arep ganti. Ono. Kesane Bali, Kakak. Nah. Kowe aja gaweane rung rampung. Wes, kono pojokan. Pripun pun sampean saduki? Wis tak saduki. Wis tak gebuki. Wis tak seneni. Wong kurang ajar lho, dulurku dhewe aku tak koyo makan ya. Kenapa dicengkiwing ngene iki? Kula niki bukan gemremet kok. Sing nesu ben aku tok. Ngaten nggih. Mergo kaya di. Nggih. Arep tak ajar, tak gebuk, tak pateni adi-adiku. Ngaten nggih, Kakak. Kembang Jaya, Kembang Jaya. Hmm, Eman-eman duwe rupa bagus. bagus. Eman-eman duwe pawakan gagah. Gagah. Bocah nom bagus kok bodoh. Ngerti wong wedok gatelen. Ora ndang kok tandange ngenteni apa le? Makin riyen Kakak. Kenapa? Tembunge pejan kok. Ana wong wedok gatel ora tandangi sinten. Kae lho. Arum. Wong wedok kok satelen. Kejaba nek arum. Nah, sok meneh nek ana wong wedok bojone wis ora iso apa-apa, kon demeni ndang gelis, Le. Ndang demeni. Wong- Kakak, nek niki nggih nyonyok kula. Nyonyok Kok ana sapa? sing lanang ora iso apa-apa ndang diladeni. Sampe niku nyindir napa pripun? Aja sok krasa nek ora rumangsa. Lho kula niki rumangsa mergo kula rumangsa duwe bojo ora iso apa-apa. Bangeten. Nek ngono cetha sing arep seneng iki kowe dudu Kembang Jaya. Makin riyen nak. Wong dakwa tanpa bukti iki kleru nganggo banget Kakak. Iki tulisane sapa? Apa? Oh. Tulisan gandeng rada miring. Iki tulisane sapa iki? Iki tulisanmu. Isine kowe kepengin dikeloni Kembang Jaya. Wis arep selak? Nggih.
kula akoni. Yen layang niki sing ndamel sing nyerat sing nulis kula. Ya. Wah niki Kakang, kula niki mung no dijajal. Lho kembang Jawa semono gedene wis Joko kok durung seneng omah-omah. Jajal kula layangi jebul kok bocah apik. Dilayangi impine kok mboten nglanggap. Ibarate kowe mbalang pelem, dene gelem tiba ya bejamu nek ora ya mbok golekno watu neh ngono. Mboten nae Kakang jeneng wong dakwa. Tapi ya? Ora mau cukup bukti cara dindakno pengadilan nek ora ana saksi ora jangkep. Sapa kandha ora ana? Ora ana wani-wani dadi saksi tak kekrek cangkeme. Ana. Ora ana. Arum seksine. Arum. Lho kok wani-wani dadi saksi ki ruang sama? Hah? Wes kene. Iki nek nganti seksi tok piloro, kowe ya kena diuntut kowe. Kena dituntut ning pengadilan penganiayaan seksi. Nggih, apa meneh Ayo. di bawah umur. Lah iya, iki iso di bawah umur. Kowe wani-wani dadi saksi kowe. Wani. Kula. Wani. Ijang Sari, Pripun, Kak? tanpa guna. Aku tresnani kowe. Aku mulihake kowe. Ingkang mongko lair batin tresnaku marang kowe ewa semono. Piwalesmu kaya. Wong sak kapane won Maja Semi isin duweni ibu kaya kowe. Mula kandhe iki ora pantes kowe dadi bojoku wiwit dina iki kowe tak pegat. Ya. Ampun, ampun iki aja digondheli. Ampun, Kakak. Pun megat kula iki kula mangsani salah. Kula nyuwun pangapunten Kakak. Kula mboten badhe kula baleni malih. Kapok lombok. Saiki pedesen sesuk nyambel meneh. Saestu kok Kakak. Aku ngerti yen nangismu kuwi mung kandhek ing tata gelar lair ora tumus tekan batin. Perkara iki yen kowe tak amura sesuk mesti dibaleni meneh. Mboten Kakak saestu sumpah mboten kula baleni Kakak. Kula nyuwun pangapura panjenengan Kakak menawi semono. Tenan, Nggih kula janji. ora gelem tak pegat. Mboten. Dadi rondo penak lho. Mboten penak. Ya penak dadi rondo timbang duwe bojo. Mboten penak, mboten enten sing ngancani nek turu. Nek ngarep njaluk apa-apa lak dituruti. Mboten Kakak, kula cinta kalian panjenengan. Mereka. Ya. Kowe tak sepuro. Nanging aku njaluk resik ana jiwa lan ragamu. Sing kados pundi Kakak? Kowe sesuci lahir lan batin. Sesuci lahir. Gelem kowe adus gedhe utawa adus junub. Sesuci batin. Resik ana jiwamu. Cedhak marang Gusti kang akar jagat njaluk ngapura ora bakal baleni kita. Nggih kula pun Kakak. Lan Kula sampun. ayo wis sendak. Adusa nyanggono, kramasa, yoh gaman tampan ana. Kok diparingi gaman kagem napa Kakak? Mbok menawa kowe butuhake kanggo sanggup. Mboten nggih. Nek kula niki rumasane luput kare kembang Jaya kula tak jaluk ngapura nggih Ya, Kakak. ning aja suwe-suwe. Nggih. Kembang Jaya. Gitu sari kados. Jaluk ngapura ya Gusti. Ayo gelis. Nggih Kakak. Kok pamitan ki salaman kok sing bijak salaman kok kono ki. Nggih. Ngapurane ya Di. Tenan ya Di ngapura Mbak Yu ya Di. Oh ya. Pikirane. Ah, wis. Oh, matur nuwun aku dene. Kowe bisa nyelametke marang sedulurku Kembang Jaya upama ora ana kowe kelakon Kembang Jaya tak pateni. Di Kembang Jaya, Kakang Sukmaya. ya segede pangapuramu. Mergo pun Kakang iki gampang nampa praduling Mbak Yu Kencong Sari. Semanten koso wangsulipun Kakang. Kula nggih nyuwun pangapunten ing kathah awit kula sampun lumebet wonten ing keluarganipun sampeyan. Ora dadi napa perkara iki kena kanggo pasinaon. Dadi
ana apa wae aja gampang percaya marang kandhane liyan. Kados ngaten ngestokaken Kang. Rom, tilik ana bendaramu. Nek wis rampung jak mentas. Nggih, nggih, Ya. Ndara. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Saka rumangsaku tak gawani gaman iki kanggo jaga-jaga mbok menawa ana kewan galak utawa ana menungsa kang ganggu gawe marang Kincong Sari. Malah kanggo nglalu. Salah ing panampi. Ya, mbok menawa rumangsani gedhening kaluputan. Wis ngono wae. Kanggo paseksen papan kanggo sesuci Pak Yumu Kincong Sari. Besok yen ana reja rejaning jaman karana pasucen. Deng wis yamene terus kelehmu jaga ing Tegal Bandengan arep tak jae bali. Ayo Ngatos-atos Kang. Nembe kemawon kula niki lak enak ndalang nyabetke wayang. Lho kok panjenengan ajak rangkat. Wonten wigatos menapa, Nduk? Pancen kabeh tak sengaja, Kakang. Nanti aku tuh windak sing kaya ngono. Mergo aku iki tresno karo sampeyan. Panjenengan menika ampun gojek kalian kula lho. Nggih. Dadak Panjenengan menika rak ngertos piyambak. ah. Napa to pedamelan kula? Namung dalang. Dalang menika sakala payu, satara ora. Kados pundi mangkenipun kula menika saged nyukupi dumateng panjenengan. Aku mah ngerteni, Kakang. Senajan to gaweane sampeyan iki mung dalan, ning bakal tak tampa kok, Kakang. Saestu Iso. boten getun nembe burine. Ora. Tulus sing batos panjenengan. Batin aku tresno karo Yen ngaten kula tampi kados sampeyan. nami. Mati kaget aku. Ana apa, Bu? Ayo dalane lunyune ngono. Ayo, Kakang. Ana apa? Sampeyan iki piye to, Kakang? Dalang durung rampung kok malah kok tinggal mlayu. Apa ya Lah ngono? iya lah yo wis becek-becek genah dalang mau to, Kakang. Monggo dhisik. Kabeh mau aja ngluputke pun Kakang. Lanjut. Nganti nggonku ndalang durung tutup iki, merga aku gadat marang Ndara Putri Rayung Wulan. Oh, Yen ora percaya, coba ngono Dik. takon. Pancen bener kok, Dik. Sing bradat Kakang dalang ki aku. Oh, alah kados ngaten to, Ndoro. Lagi ngerti? Ki nanging ngene, Kakang. Nanging iki ndadekke masalah gede lho, Kakang. Ana apa? Lho, lha jenengan sampean iki bradat iki mau. Ndara Putri Rayung Wulan. Njur, Ning ngene yo Kakang, nganti aku ki mau goleki sampean ke playu-playu. Tenane aku dioyak-oyak karo wedono yuyu rumpung, Kakang. doyak-oyak malah Iya, Ndara bener, Yurumpung. Pancen bener karo Yen pancen isih ngoyak, wis sumingkir. Lah isih bujur. Loh, Pincang. Sampeyan kok serendalan. balik, pincang. Baleni. Sing apik ah? Loh, lagi enten apa? Jangan
Wonten wigatos menapa to? Oh ya aja nyelak karo atenem. Makire to. Ya, Niki kok suarane kados lakon niku. minak Dan jinggo. nggih. Sampeyan niku minak jinggo wayu rumpung. Iki engko nek aku mineng udan nek. Boten. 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 Ya wis nek ono nulang nyupa nyuno. Eh? Dulang sinten? Dulang sinten? Nulang nyupa nyuno. Dulang sinten? Dalang sapa nyono. Lah anak ngeten ki genah kula. Kowe ora duwe anggapan tak menehi job. Kowe ora duwe anggapan tak menehi job. Job. Nggih. Kula niki mboten enten tanggapan jenengan Ya. paringi job. Nggih Ya. matur nuwun. Ya. Mboten enten panjenengan kula menika mboten gadhahi duit. Nak menehi lenyeki. Heh? Nak menehi lenyeki. Tak menehi rezeki. Nggih. Kula niki mboten badhe kesupen kalian panjenengan. Ya. Ning kowe kok malah gawe wirangku. Gawe wirang. Ya. Kula gawe wirang kan panjenengan menika menapa? Nyomok gawe eno ora ngerti. Kowe dalang kok malah nggawa minat loro putri raja putan. Niku to perkawisipun. Ya. Mangkiripun. Panjenengan menika ampun salah ing panampi. Kok nyalah. Boten kula ingkang gradat Ndara Putri Rayu Wulan, malah kapara kosok basulipun Ndara Putri kang gradat. Ah, mustahil. Saya beradat ya aku. Oh, ngeten Mergo aku tresno karo Kakang Dalang. ngeten kemawon. Saumpami panjenengan menika dados kula, Aku dadi kowe dados dalang. dalang ganteng. Nggih. Nah iku kok lak ngene. Ah, mboten pantes. Pantes blas. Jenengan dados dalang. Ya monggo mriki dhewean kula tak mriki. Ayo. Ngene. Pas tau telu. Dulan cupung nuno. Apa? Yo, lha apa? Sampean jadi dalang. Apa? Saumpami panjenengan menika dados dalang. Enak-enak dalang nyabetke wayang nganten ambyuk teng pangkone sampean. Terus panjenengan diajak rangkat. Urun apa mboten? Yo gelem. Wese ya, wese. Wese. Entos sing nggo Melayu. Ayo mulai sampean, Iya. Mbok boleh ta ora? Boleh. Tanggapan malah. Yo. Sing tanggapan malah golek Ngoyak ngoyak iki goleki rayu wulan kok. Ndi rayu wulan? Boleh apa ora? Udah beto. Piro piye? Iki mang praktek kok malah kendaliake. Urun napa mboten? Penting iki pecah dari camat gelem. Oke. Urun napa mboten? Yo gelem no. Bapak urun napa? Mergo ditumpangi wong ayu. Ayu. Ya. Ditumpaki wong ayu. Ditumpangi wong ayu. Iki leki leki. Semantun ugi kula. Ye. Kula nggih purun pengantene ayu. Ya, ada. Neng neng nyok ngono ani. Pripun? Ngune yo. Nak nano kowe ditumpleki karo wong ayu. Mergo Ana udun ditumpleki. Tumplek ini napa? ditumplek. Kula niki lho mboten napa-napake karo Ndara Putri Rayu Wulan kok ditumpleki. Maknyune pas ngambung mati. Nggih. Nggih. Nolong putih ayo kurang geblak perkara kaget aku mati. Mboten gablak Ndara. Lah lho. Ambyuk teng pangkone kula. Nah, iku pas kebeneran. Nggih. Dibanding kakakku yang enak mangkeli. Mangkene menapa? Kowe dalang kok nyemoni aku terus. Ngene to. Kula kok lepat terus. Ayo. Nyemone pripun karo panjenengan? Wayang sing mlaku Nggih. yang cilik ono kerok. Oh, gareng. Kareng. Gareng niku. Nah, iku mlakune nyemoni aku terus. Wah, panjenengan iki mboten nate ningali wayang kok. Aku nanya. Mboten nyemoni. Anten gareng nika mlampahi kados ngaten. Anten gejik. Setunggal. Anjen gareng niku gejik. Nggih kados panjenengan. Tapi yang nak buat kok menyibuk Lah, nek panjenengan buak niku mboten pas. Nggih to. Pun gatoke niku. Ora iso. Nah, ono kono-kono nek nek ana tanggap mate iku ojo bingung.
Nggih, nggih. Niki. Nggih. Dalange sampean apa mriko? Ini. Dalange sampean apa mriko? Ini. Lah nggih Dik, sampean larang. Nek aku lah. Kaya iki mang. Sampean arep nanggapne wong ngantere digo mlayu ngoten. Iya. Ngono goblok. Baikno. Nek panjenengan ageng sekalian Ndara Putri Rayung Wulan. Ning kula menika sampun tresno karo Ndara Putri Rayung Wulan. No. Kula pepalang. Ya, ini. Wis Ora ya, Bu. Enok ora anak kalo. Mboten. Engko nek aku entuk katutanan, ngopi anu panang karutuk, aku malah kanu Nika sedaya kelapatan panjenengan piyambak. Neng dene manuk kuwe dong. Mboten napa-napa. Duh. Yen panjenengan meksa, monggo. Yen panjenengan saged. Tenang. Nggih. Wis tak iman tak gelem. Nggih. Wis tak iman tak gelem. Nggih. Wis tak lanjut tak gelem. Mpun nggih mboten napa-napa. Tak nganyari tak gelem. Nggih. Soale mari iki lurah iki. Wani mbueno ta ora? Sampean lali yo. Yo kusuk lali sampean. Sampeyan iki lali wose tapi. Oh, ndak lali. Lha napa? Mergo bari iki kowe dobar aku dari tak cuek-cuekno ning kene. Iya napa? 3 1. Kadang sakalorone lan panjenengan Ndara Putri Rayung Wulan. Panjenengan dados seksi. Rikala semanten kula niku ndalang wonten griya panjenengan. Saking akeh sing nonton ngantos panggunge diroyong-royong karo tiyang. Kula kabeh dadi seksi. Besok yen ana rejane jaman katelao panggung royong. Kula pados wayang kelir ingkang panjenengan menika. Wayang kelir. Nggih, Wayang kelir sing sampeyan titipke aku tak buakne sawah sisih lor kae kan. panjenengan buak wonten sawah. Besok yen ana jane jaman katelao sawah sekelir. Sampeyan pireng boten? Nye, Lho, dalang sapa nyono? Tinggal petilasan. mangkung royong mergo panggunge diroyong-royong. Sawah sekelir. Sawah seklir kok klire dibuat sawah. Sampeyan iso to? Sampeyan tinggal petilasan apa? Ya iya. Napa? Mergo kowe karo aku nggudak karo nulang nyuwanyono. Ditang ora kanu, muga-muga regane jaman kena jenakno desa Brunggung. Lho, apa hubungane? Mana ya? Pas nyambung Cocok. Baleni. Nyane di ngerang. Nyerang. Ya. Mergo mlatuku arang-arang. Jek-jek ora iso cepet. Nek nek ana regane jaman kena jenakno. Ayo. Niki pun tebih lho. Guyu kakang iki cilaka. Niki lho kanca kula. Niki pun tebih, monggo panjenengan mangsulke mawon. Ora kakang aku melu sampeyan. Saestu. Iki ana kakang dalan kudune ana aku. Mergo aku wis tresno kepati-pati. Ora bedane aku. Aku go tresno terus. Kan yo kakang. Ih, begini tadi, kakang. Ya napa? Kelak aku. Oh, Jak loyan mlayu ora nang Oh rene iki iya lho, iya. kakang. Ya segede pangapuramu. Ning ngene. Iki ono sak tengah ngalas. Apa yo ono? Banyu kanggo nampa ngelak. Wong sampean iki yo budidaya to kakang. Coba digolek-golekake kakang. Enten ono ning papan kene. Aja lunga-lunga lho ya. Enteni yo dia. Kira kowe kakang dalan iki tak banding. Saripun nanggenipun kakang dalan. Piye kakang? Ana apa ora kakang? Waduh. Malah guyang-guyu piye to kakang aku wis Niki tuas kebenaran. Ning papan kono kae ana sumur. sumur. Nanging sumur mau ora ono timbane. Yen ora ana timbane jo carane ngombe iki piye? Pel, mangke kula kan gawe cara. Kula gulingke sumur menika. Monggo. Ayo Di.
nuwun lho. Sumur ora ana timbane njur tak geling. Besok yen ana rejane jaman katelao sumur gemuling. Gue sampean gudeg jalan soponyono liwat cicing-cicing. Soben katelo ngeneng. Sikil kulino. Wis gampang mengko tak pijeti Kakang. Tenang. Sing ndi? Ngene biar Gentene langsung pijeti ya Kakang. tetep tak pijeti. Menapa meneh kok? Kakang Jumeri. Iki wis senengane mau ngridu ganggu lho. Kakang. Ya kenapa? Aku kalah. Wes, bener nak banggaane dawa-dawa. Iku ora betah oleh. Wis ngombe dek yo ganti ngeleh to Kakang. Ngono. Sampean golek woh-wohan napa ta apa lho Kakang. Ning papan kono ana tegalan. Katone ana wowoan ana tanduran. Tak cedhakne dhisik ya. Tenang. Ana Kakang. Ana tanduran Ana apa Kang? semangka karo timun. Yen ana ya dadi jupuk. Kakang. Makane kok gedene ngono. Gede ya ora apa-apa ben marem. Iki senengane nak sing gede-gede. Iso lek Kang. Wes golek sing gede. Kok bungkek ngene apa? Jare seneng mesti gede. Nah, mendol gede ngarep. Kepengin iki lho Kakang. Pengen iki? Pecah. Iya iya iya. Alah, kuninge iki mesti seger iki. Ditanes tenan iki. Ora wis tak. Wis tak belas oleh tak. Enggak lesuk lho. Kok aku ditanes. Jare sapa semangka kok tetanus? Ojo gatekno sing duwe sawah sing sandinge. Enggak, kok maksudmu to, Kang? Dikek sing duwe. Mengko yen Mangkono sing duwe apa ora Kang kok nek duwe amuk piye? wis nembung aku. Sorry dhewe. Seger iki. Seger. Nggih. Nggih, Kang. Menawa jaluk Iki wong. kepengin nang Monggo, sampean. Semangka kok Niki. semangka kok gede kaya sing mangan. Blondur. Mengke yen kirang. Mangan. Yen kirang Lah sampean kok pinter nandur semangka, Mas? boten kula niki mboten nandur kok lho. Lho. Lah iki semakane sinten? Kok mboten ngertos kula wonten tegalan mriku lho. Oh, nek ngoten sampean nyolong. Boten kula niku mboten Mboten nyolong kok nyolong. nembung. Kula niku nembung kalih sing duwe malah kaporo. Dicawisi kalih benduk. Nek ngoten sampean wis ketemu karo sing duwe. Dereng. Lho jare tembung. Krungu swara sithik-sithik, Pak. Sampean ora ngerti sing duwe. Dereng. Iki lho wonge. Aja karo lap. Lah kok lagi kaplet. Balekno utara. Balekno. Kadang dibangun kok kadung mlebut. Ciloko. Piye? Kok ono nganten iki? Nggih, kula rayong wulan. Rayong bulan. Nggih. Putri Parang Garuda. Nggih. Lah kok saged dumugi iki? Kula niki tresno kalian Kakang Dalang. Dalang sapa nyono bakaran? Nggih, kula dalang sapa. Lah sing loro iki? Menika ora kadang ulet kalih. Jinden. Ngeten mawon. Nggih. Boten napa-napa sampean semangka sakake ora apa-apa. Saestu niki. Ning ana ijole. Waduh, nyuwun pangapunten, Ndara. Ora Kang. Kurang di dhuwit. Kula niku mboten duit kok. Ora butuh ijol dhuwit. Lajeng ijol menapa nggih?
Adiku Joko, aku Dudo. Adimu loro tak pekes. Ijone niki. Hmm. Payu gathuk. Yen kula niki mboten napa-napa, sedaya kala wau gumantung ingkang nglampah. Yo. Aku mangan semangka. Nek ora gelem semangka diutahke meneh. Iki saged iki mboten saged to nggih. Nah, kepiye? Gelem lah. Arep dipek bojo lawan Kok mbok. ijon bojo. Heeh. Yo Kakang. Wis ra. Nggih. Sone gelem ora kowe. Paling milih kowe entuk ndi? Padha sendi. Kira Sing sendi. tuwa sing ndi lah yo. Sing tuwa sing ndi? Sing tuwa karo sing tuwa, sing nom karo sing nom. Heeh. Sing tuwa karo sing nom, sing nom karo sing tuwa. Sing tuwa karo sing tuwa. Sing nom nom yo karo sing nom. Lah niki sing tuwa sing pundi? Pundi? Nah, aku sing tuwa mau kakange kok. Lho, Kowe kowe cedak. jare sing nom. Lho, mboten Kakang. Iku piye lek Kakang aja dhewe lali. Wis ngene wae, mengko dilotre ning omah. Ngaten nggih. Lho sampean teko ngriki jane enten apa? Ngeten. Kula menika dipun bojong kalian wedone Yurumpung. Ya rumpung. Nggih dipun dakwa bladat Ndara Putri Rayung Wulan. Ngeten mawon. Sampean bali ning Mojosemi, Nggih. ben diterke adi kula Kembang Jaya kula sing mapake. Ngoten, matur nuwun sanget. Oke, Dik. Ya, top, ya top. Nang iblis nyanyi lanang kowe teko kene arep ngopo? Nyek. Sampai lo piye, Cik? Apa? Ayo. Ang ane tembang toyo. Iya, aku. Lho, ngomong am kok koyo aku. Eh, Kowe iki lho ngono mbok nyanyi koyo aku ngomong aku inem. Sampeyan minem. Sampeyan ditirokke nyek. Kang kene yo ngenyek uang. Aku iki nek nyawang wong rupane elek omongane bindeng kudu kesetrum ae. Nang jenengan kok melok omongan karo aku. Lah mergo kowe teko kene. Nek ora tak jak omongan aku mbok kon ngomong karo sapa? Nah iya ya. Ngene lho. Piye? Iki mau aku lak nggudak karo ulon-ulon. Kidang, Ora celeng, tutu baju apa? menungso. Nyenenge nulang nyupo nyuno. Nulang, nyumo, gak ono. Nulang nyupo nyuno. Ora ono. Nggih, mari. Dalang sapa nyono? Dalang sapa nyono? Ya. Dalang sapa nyono tak selametke nyang Mojosemi. Lah, iki sing nggih masalah. Nek ngono sampean nggalang perkara. Nah, terus Masalah. Nyopo wae sing wani ngalang-ngalangi Wedara nyunyuk lumpung arep nyekel tulang nyupo nyuno. Dadi musuh. kena. Kowe njaluk dalang sapa nyono nanging yen wis bisa nglangkai wangke Akun mati ngene aku. mati dengan aku. Alah marah tak lipe pedak orang mut. Ya waduh. Kacang Supoyono. Kula niki kepengin ngertos. Sinten ingkang tumindak kados ngaten, Kakang? Udana rumpung sing wani mlimpe pun gagak. Kula mergo Mojosemi wis ora tentrem. Pun Kakang dikeke rambut pintung. Kakang dalang sapa nyono. Ndara Putri Rayung Wulan. Sakadane jaken ngungsi. Jaken ngungsi ana ing alas kemiri. Walengipun Kakang wales ke patinipun Kakang. Kakang Supoyono. Kakang dalang sapa? Pisan mulai Kang Mas.
kula suwun kanthi sanget dhumateng sampeyan. Ingkang supados sabiyantu dhumateng kula. Bakal sabiyantu karo kula. Monggo dipun. Wentana yo lumpung mbok wadoni. Unyok ngalah ngadem yo limpe modal. Nenek aku jaduk penting andek bang dok lah. Mati. Sayangku. Yo oi. Cintaku manisku. Imut-imut. Yo oi. Sopo? Nenek kula meneng iki. Ora. Sopo coba? Nolok Putri Ayu Ulan. Ya bener. Ah, jenengan nono ae iki menika kan iki. Lho kok setan aku ki yo menungso. Nono Putri Ayu Ulan niku niku karo nulang nyupa nyuno. Kuwi lak wingi. Lah, lho. Saiki aku teko ning papan kene golek sampeyan. Lah jeng ajeng kok. Kulo niki tresno karo sampeyan kepengin banget dadi bojone sampeyan. Jebul bener dadi bojone dalang ki rekoso. Yo lek ngoyo ra ono tanggapan. Ora tanggapan ra duwe dhuwit ra bisa nyukupi kabutuhan. Nanti ngoyone nyuyu numpung mulya. Nangis. Arep nyaluk apa ae mesti ketulutan. Nah, tumpukane bondo donya. Anake duwit utune donya. Lah iso. Nah terus jenengan iki tenan. Tenan ae batin kula niki tresno karo sampeyan. Moyo. Tenan. Ah. Jenengan iki aja ngapusi. Ya tenan kok kamu dadak ngapusi. Eco udan malah nemok ngene anakku. Nah nek jenengan pun reno kalih kula. Nah jenengan kok ning jenengan kenengi kula niku napa? Sing kula senengi, Ya, lah niki botake. makya. Heeh. Lah kok iya jeneng Sebab apa aku seneng karo botak iki? Mergo yen aku arep turu iso tak elus-elus. ngoyangen iki sing tilus-elus. Heeh. Mau tak sitoke terus kaget. Lho, botakmu loro to? Nggih. Lho lah siji-siji. Yang iki mungkin kula foto lu tak kirim to. Malah ngono. Nek wonten menapa ngeten. Iki bedone yurung. Nek wedono nyurumpung niki wong jaduk. Ora bakal ono sing kalah tok karo wedono nyurumpung. Aku percaya, sapa menungso iki ra bisa ngalahke sampeyan. Nah. Kulaku ki gumun lho jane sampeyan iki iso mati apa ora? Yo nek menungso jenenge yo iso mati, ning nek ulung wayahe yo ora bakal mati. Tenan? Iya. Sampeyan iki iso mati? Iya, Lho, sampeyan iki ndek pengapesan ta boten? nuwe Lah pengapesane napa? loro. Loro. Sing iki ketok, sing iki ora ketok. Pengapesan kok siji ketok, sijine ora ketok. Ya. Lho, sing ora ketok. Sing ketok Lah jelas. sing ketok iki. Jelas Ah, nyambut ora kelang sing ketok. lah sing ora ketok. Rambut nyumput inutung. Rambut apa? Rambut nyumput inutung. Rambut apa? Rambut lugut. Wong ora muni lugat. Jembut. Iya memang disaru. Wah, Aku muni rambut nyumput inutung. Memang apa? Ono cak perang. Ono cak perangane. ja. Manggone ning jero mung loro cacahe ciceh kiwa karo ciceh tengen. Coba aku dudoke rambut bot-bot iku sing ndi? Engko nek kowe wis dadi bojoku, engko udari kelabangane. Mergo tak kelabang. Abang, Heeh. disemen ta ora? Nak nyempret rada ijel. Rada ijel cici. Ana apa? Rada ijel cici. Ana ini le. Wis nyanyi. Bunyi iya. Nggih. Wis. Jadi sampean iki pengapesane ning sabuk niki. Iya. Karo rambut dinutung. Aja mbut-mbut terus. Esuk-esuk. Luput nyampe kuwi ora bakal iso pateni karo ding dong.
aku mau Doro Putri Rayung Wulan. Ayo mulai nih. Urung nak doi nyemutmu wis teh lunga. Hah? Rambut pinutung. Rambut pinutung. Wujude piye? Wujude piye? Wujude lono tak klabang. Sing siji pusakamu, Sing iki. sabuk, Ya, Bu. Sabukmu ana ngendi? ndi sabuk. Ya, Bu, kalau penying akeh ning Dik. kono lunga. Tak pasrahke karo. Utang pati kudu nyaur pati. Boleh mati ning kene, apa mati ning kono? Mati iki kene. Jonggon kae Apa nganti ning tekan jero? bal. Apa ning arep kono? Gila iki. Sik, kuwi arep Lho, ngendi? arep ndi? Wis, aku wis ya. Lho kok wis ki? Yuk nyore ngantek nyok metu terus Mas. Pengen aku nak mergo ning pati cicik. Ora nunggone ning arep. Eh, Ora nunggone ning arep. nek enggak terus, nek enggak terus aku yo arek tumbukan nyanyi kowe ngono. Mrehi. Kakang dalang sapa nyono? Monggo sarangan dumateng kula. Enggal-enggal miwiti anggenipun babak alas kemiri. Layak alas kemiri awane gerah uyang kakang jebul iki ana bocah sing lagi teteki ing papan ki Sugarke hei menungso Jugaro ning pawan ngene hei Jugaro ora ya Sugih kendel bondoane kowe mapan ning alas kemiri sapa sing dadi aranmu aku Kembang Jaya kosok baline sapa kowe sak katrine aku Kalamuka Kala Mambang aku Kala Mambang Kala Srenggi yo tak gelak laguku mapan ana ing alas kemiri ing ujug aku mung kepengin babat alas kemiri alas kemiri iki papan panggonaku enar kok babat juraku mbok kon manggon ana ngendi lamun kowe sak katrine sing bau reksa ana ing alas kemiri tak jaluk kanthi banget lilahmu supaya aku babat alas kemiri Kembang Jaya kena kowe mbacutke nggonmu arep babat alas kemiri ning ngono pitukone banjur apa pitukone nyawamu kudu oncat saka ragamu yen kaya ngono dadi pepalan iya bakal tak singkirke Nembe kemawon kula niki wau tetandingan kalih Jim Kala Mambang. Kala Mambang. Ingkang mbau reksa wonten ing alas kemiri. Lah karepku piye kok nganti tandingan? Nggih kula niki dipun utus Kakang Sukmayana ingkang supados babat alas kemiri. Oh ngono. Wonten pepalangipun Jim Kala Mambang kelampah kula tetandingan kantos kula kantoko kula wau. Semingir, Gus. Ngaten nggih. Tandingan. Minggat kowe. Ora sudi. Ora minggat. Kula matur suwun sanget dumateng sampeyan. Nanging kula niki dereng ngertos sinten sejatosipun sampeyan. Icekong. Dicekong. Dicekong. Dipun manuhaken kula niki Kembang Jaya. Oh nggih, dicekong. Dicekong itu kan apa? Kula nggih dereng. Bakul dawet. Bakul Oh, dawet. bakul dawet. Di peneng anggone babat alas kemiri mau ora durung rampung. Dicekong kang supaya bantu.
babat alas kemiri. Ayo. Sampeyan kedah sabda untuk dumateng kula. Anggonmu babat alas kemiri saiki wis dadi kutha gedhe. Mboten nyono babar pisan Kakang Dalang saka nyono. Sak sampunipun alas kemiri kababat, malah kapara dados kutha raja ingkang agung. Kecekong. Nggih. Kula niki kepengin ngertos. Nalika semanten sepisanan sampean ngusadani dumateng kula. Nggih. Ingkang angka kalihipun nyikirake Jim Kala Mambang. Lah niki ngantos kula walaya temain jati. Anggenipun ngusadani dumateng kula ngangge cara napa? Lah niki. Dawet. Niku dawet Putih-putih niki saking santen. saking santen, Lah niku bincile niki saking pati. saking padi. Nggih. Menawi kados ngaten, Kakang Dalang sapa nyono? Sia dikembang sih. Njumbuhaken marang lelampahan kula anggenipun kula babat alas kemiri. Papan menika badhe kula paringi tetenger pati pesantenan. Pati pesantenan. Dadi kula gedhe, dadi pati pesantenan. Pati pesantenan. Nek ana sing nglungguhi. Wasiat dalem Kakang Sukmayana ingkang pantes lenggahi wonten ing alas kemiri nggih pati pesantenan namung kula. Mila kanthi menika titi wedal menika kula badhe jejuluk Adipati Kembang Jaya. Adipati. Anggen kula lenggah Adipati wonten ing Kadipaten Pati Pesantenan. Prasasat pusaka kang tanpa warangka. Mila kanthi menika Kakang Dalang Sapanyana pinangka warangka merangkani anggen kula jumeneng Adipati. Yayi Adipati Kembang Nggih Jaya. kados pundi? Nang panjenengan menika sampun pitados kalian kula. Ingkang sepados kula menika dados warangka wonten ing Pati Pesantenan. Kados ngaten Kakang. Ing yen mangkenipun kula dados patih wonten ing Pati Pesantenan. Anjih. Kula bakal tambah jimat asma. Patih Haryo Kencana. Pawiyatan sampun paripurna.